Ngejak salaman iki tandane tresno karo sampean. Wedok ta apa? Nek wedok ya biyo proleh jeblok-jeblok tak tekate kok. Wis tenangan mbok wedok tok. Aku wis pengalaman perkara wong niku setengah songo niku. Aku tahu salaman niku wong wedok bento barisan tak singgati malah kepethuk ning gubuk perkara udan kok. Ya ora apa-apa no. Ora apa-apa wong dadi mbok ora apa-apa. Lho, saiki wis mari malah ngentekno bekakas. Lah mbiyen mbokku ku wong bento piye? Urung sadar piye ku. Lah aku lagi ngerti iki lho, Pak. Alah, ceritane aku ndek mben nak melok ketoprak anu Karang Geneng Kali Sabuk. Ketoprak Kali Sabuk. Wah, wis jaman kuno ketoprak lawas. Lah terus bar main ning daerah Juwono ning daerah Baju. Mulai sepedaan, udah sepeda ontel. Urung ana sepeda montor. Ya wis enek tapi aku urung kelar tuku sepeda montor, sepeda ontel tak titipno ning Sri Katon kono. Agar mulai aku medun kono ngidul sepeda mulai tekan Blora. Barang ngono sepedaan mulai kok Sri Katon ngantek tekan Ngronggo. Teko barisan udan duweres. Alas ameh ngiyup ning kinggon gak enek. Oh, delalah ana gubuk cilik, aku mlebu ning gubuk kono ana kerdunuk kemulan jarik. Tak delok jebule cah wedok. Walah ya wis isuk-isuk, hawane adem, udan deres. Ana wong wedok, aku melok ngiyup ning kono anggere tak takoki, "Mbak, nderek ngiyup nggih?" Aku ya ngono. Meneng ae ora nganu mok ngingetno aku bloko. Delalah ana celeret, cret. Cah wedok wedi kuwaget ngabyuk aku. Lah dalam kabyukan niku mang terjadilah hal-hal yang tidak diinginkan. Barang ngono esuk-esuk cah wedok iku goleki aku. Jebule meteng telung sasi. Wah, perkara ning gubuk iku, perkara ning gubuk dadi meteng telung sasi, terus aku dinikahno. Duwe bojo dadi mulane umurem karo umure bapak ora kacek adoh mergo kowe metenge sik. Barang ngono mbok tak tambakno entek sapi telu mari. Aku kok malah getun malah takon nih.
Lho kok ketun ku tak jlentrehno le. Padha karo ngisin-ngisini aku le, Pak. Lho jo isin ah wong rupamlah yo koyo cah stres atek kok bingung lah apa. Nek mbok emben to anake stres pakane rak gendeng. Dadi sak keluarga iki bento kabeh ngono lho. Lah iya wong duwe bojo bekase wong bento kok diomongno iki. Ning kanugrahan ngono ku dak yo meneng ae, Pak. Lah kemang jare takok asal usulem. Lah yo takon mas aku asal usulku iki dak wong apik. Menungso iki bento. Lho, bento lagi apik. Bento kok apik lho. Lho nek ora apik kok kono gelem nglakoni. Nah, yo tau ora. Lah kok takono kok. Lho takok dhewe aku. Lah asal usul ki padha karo angen-angene menungso ora beda kaya panjenengane sapa? Pakmu, mbahmu, pakmu, Pak Pram, Pramu. Pak Pramu ki pengangen-angen padha karo pengangen-angen iki nek diarani impen. Impen. Sakurunge aku untuk bojo Mbak Mbok Em. Aku itu yo bengine ngipi. Bengine ngipi, ngipi keceblokan genuk. Walah ngipi kok keceblokan genuk iku apa? Ceblokan genuk ning ndas nek ning awak iki jarene elek. Mesthi bakale cilaka. Nek ning ndas iki bakale entuk kanugrahan ning sing ora dinyono-nyono. Yo tenan. Pojo to, Pak? Lho iso kanugrahan ora dinyono-nyono nyatane aku entuk wong bento ngono. Mosok ana wong angen-angen entuk wong bento. Perkara ketiban genuk iku mah genuk. Mulane kabeh impen iki ana werdine kabeh. Dadi impen kuwi ana werdine kabeh. Ana werdine ana kekarepane. Po tenan to, Pak? Lho, ya dikandani. Wah, nek ngono ya genderan, Pak. Kok beneran? Sampan ngrembug perkara ngipi. Lho, ya impen iki kan padha karo pengangen-angen kuwi. Aku tak takon ya, Pak, ya. Lah kok apa kok medeni wong. Akulah iki mang ya ngipi. Ngipi ya? Mulane aku dagelan metu njaluk lagu impenku. Lho iki mang lagu impen. Lagune judule impenku. Mbok nggo lagu. Tanggo lagu mergo iki mang aku turu ngipi. Lho ngipi saiki ya didelok lho le. Ngipi iki ana perangane dhewe-dhewe kok. Ora waton angger-angger ngipi to mesti ana karepe ora. Ngipi ku ana perangane dhewe-dhewe. Ngipi iki ana perang-perangane dhewe-dhewe mergo ndek mben anane Rama Aji Saka gawe. Pedoman Jawa jarene kitab Jawa ngarani nek wong bocah sekolah-sekolah kae aksara Jawa iki kan gaweane Rama Aji Saka iki kanggo pedomane wong Jawa nek ana gawean apa wae mbok jupukno ning gone primbon utawa aksara Jawa iki mang ning aksara Jawa nek wong ngarani kitabe wong Jawa kuwi bakal kenek kabeh ketekan kabeh dadi ngipi kuwi ya ana ana perangane dhewe-dhewe ngipi iki diperang dadi telu. Diperang dadi telu. Dadi telu. Apa wae? Siji sabda, loro dharma, telu Wisnu. Sabda, dharma, Wisnu. Kuwi ya apa? Ya ana karepe. Ana karepe dhewe-dhewe ngono. Ana karepe dhewe-dhewe ngipi sabda. Ngipi sabda, Pak. Ngipi sabda kuwi tegese impen sing ora tanpa disengaja entuk kanugrahan sing ora disengaja utawa diangen-angen kuwi ngipi sabda disabda ngersaning Gusti Allah sapa sing ngipi apa sing diimpenno bakal kaleksanan bakal kaleksanan apa wae bakal kaleksanan umpamane disabda kepengin angen-angen kepengin dadi guru. Pomo pengen dadi guru. Delalah ditunjang duwe bondo donya, bapak ibuke ngongkon sekolah sing dhuwur. Sabdaning saka Gusti ditunjuk dadi guru miwulang karo bocah-bocah minterno bocah bodho. Ki ngipi sabda, ngipi sabda. Sabda. Lah nek ngipi dharma. Dharma. Ngipi dharma kuwi ngipine wong sing wis duwe gawean. Duwe sambut gawe. Dharma kuwi ndarmakno utawa ngawula. Ora beda kaya kowe karo aku. Ngipi dharma nek kowe wis nyambut gawe apa diarani ngipi dharma? Kowe duwe pengangen-angen mundhak bayaran. Nek kaya kaya guru ngipi pengangen-angen ben munggah pangkat sing maune dadi guru iso dadi pengawas, iso dadi kepala sekolah.
iku ngipi darmo, mergo ngipine ngawulake awake karo apa sing dilakoni. Iki ngipi darmo. Lah nek ngipi anu Wisnu. Wisnu kuwi padha karo wahyuning ilahi. Ngipi Wisnu kuwi kena diperang dadi telu. Kasunyatane utawa semu utawa iso kanggo kasunyatane ngalam dunya. Diperang dadi telu nek. Dadi telu Wisnu kuwi. Wah kok akeh ya, Pak. Wah akeh nek mbok ditelusuri. Lah telu iki mau apa? Ngipi Wisnu diperang dadi telu, Titiyoni, Gandayoni, Puspatajem. Titiyoni, Gandayoni, Puspatajem. Iki ngipi klebu ngipine Wisnu utawa wahyuning ilahi entuk titisaning ilahi nek wong ngarani kaya zat. Nek wayah wulan Ramadan kae jarene apa entuk wulan suci sing sesasi mung sedina. Nek diarani malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar iki dina utawa bengi kang mulya tumuruning kitab suci sing ning gone donya. Padha karo ngipi Wisnu iki mang perangane ya 3 Titiyoni, Gandayoni, Puspatajem. Piye ana karepe, Pak? Ana karepe. Titiyoni. Titiyoni iki ngipine wong wayah sore, turune wayah sore. Upamane udakara jam matuk maghrib. Matuk maghrib. Mari nyambut gawe, bar nyambut gawe, keselen, linggih neng lincak, keturu. Terus ngipi. Nah, kuwi ora bakal kasunyatan kena diarani keseling awak utawa sayaing badan kegawa ing ngipi kuwi mung kena diarani kembange wong turu ora kasembadan ora bakal kasunyatan ora bakal ana nyatane ning alam donya najan mbok oyak kaya apa ngono ya Pak. Iya lah nek sing Gandayoni Gandayoni kuwi padha karo nek diarani kae gondo gondo kuwi mambu. Yoni kuwi ora kena diarani. Iku padha karo entut barang iku. Kok alah lah kok ana entut barang to? Entut iku ora gondo ning ora kena mbok arani. Iki entute sapa lho ora ana lek sing arani. Oh iya ya. Iku padha karo Titiyoni. Turune wong kesel wayah matuk jam 11 nganti jam 12. Apa sing diimpeno kuwi ora bakal kasunyatan mung pengangen-angen pikir. Upamane kowe awan kepethuk karo cah wedok. Momo kepethuk karo cah wedok. Jagungan ning gone ngendi wae mambu ambune parfume cah wedok. Mbok eling-eling ning irungmu matuk ning gone pikiranmu. Tekan omah matuk mbok angen-angen bocah wedok piye wae. Keturu terus eling ning gone ngipi. Kuwi ora bakal kasunyatan mung kena ya diarani kembange wong turu. Ya ora kasembadan. Ora bakal kasunyatan. Lah nek sing pungkasan sing nomor telu mau Puspatajem. Lah kuwi puspa kuwi kena diarani kaendahan, tajem kuwi wis cetha. Dadi kaendahan tajem wis cetha kuwi ngipine Udakara matuk gagat raina utawa jago kluruk pisanan nek kena diarani ya arep adan subuh. Apa sing diimpekno kuwi bakal kasunyatan mergo subuh kuwi panggonane wong-wong sing lagi angkler-angkler ing turu. Mulane adan-adan kae dibedakno, adan maghrib isak beda karo adan subuh. Lah nek adan subuh nek adan subuh mesti ditambahi as-shalatu khairum minan naum. Mergo ngandani salat kuwi luweh utama tinimbangane nglakoni turu. Ayo ndang do salat, sing ora salat ayo ndang do salat. Ayo ndang do salat. Mulane ditambahi nek sing isak luhur, asar, maghrib beda adane biasa. Ngono ya Pak. Subuh ditambahi as-shalatu khairum minan naum. Mergo apa? Salat kuwi luweh utama tinimbangane turu. Iya ya. Oh iya, ngipi ning gone gagat raina iku mang wayah adan subuh bakal ditambahi utawa dikeki kasunyatan ngersaning Gusti. Bakal kasembadan akeh dadine. Wah iki mergo la hawla wala quwata illa billah iladib ora ana daya kekuatan ya kejaba nang Gusti Allah. Wah. Mulane kuwi bakal kasunyatan. Aku iki mang ngipi nek ngono ya ameh kasunyatan kok iso. Wah lah aku ngipi ngipiku dicokot ula. Lho cokot ula kok ngono nyatane kuwi ameh cokot ula malah mudyar piye
ngipi dicokot ulo iki jarene wong-wong kae wis akeh sing kandha. Nek ngipi dicokot ulo kuwi tegese aku disenengi wong wedok. Bakal entuk jodoh. Bakal entuk jodoh. Lah berarti aku ama entuk jodoh, Pak. Yo ndelok-ndelok ah, cokot anggur dicokot yo ora mungkin anggur entuk jodoh nganggur. Lho, ngipi dicokot ulo kuwi yo kena iso diarani apes, yo iso dikarani bejo. Nek apese menungso dicokot ulo kuwi perkarane kulino mateni ulo utawa kulino nggawe gegering ulo ora ketentremane ulo. Lah nek kowe ngipi dicokot ulo iki didelok-delok ora waton sing dicokot apa. Lah nek dicokot ulo kudune sing dicokot bagian di jempolan. Jempolan tangan apa sikil? Tangan. Lah ya nek ngono ya meh entuk jodoh aku. Lho kok iso? Eh lah piye wong aku ngipi dicokot ulo tanganku? Jempolan tangan. Jempolan tangan berarti aku gak mentok jodoh. Lah saiki ndelok-ndelok ah. Tangan ndi? Tangan kiwa. Alah alah lele malah tangan kiwa iku bagian elek-elek kok. Sing apik iku tangan tengen kok. Iku yo ora mesti dadi ning tangan tengen anggere dipepetri iso dadi. Dadi iso entuk jodoh. Nek sing dicokot jempolan tangan tengen. Wah nek ngono ya sedo entuk jodoh tenan. Lho kok ulo kan maune nyokot jempolan tangan kiwa. Dilalah tak kipatno. Ulo nemplek ning jempolan tangan tengen. Aku ameh entuk jodoh lho, Pak. Mesti bakal dadi kasus. Bakal dadi kasunyatan. Lho kowe kok iso ngarani nek ameh kasunyatan oleh ngipi iku jam piro? Jam setengah papat. Mancik gagat rino. Yo malah ora sida le wong ana wong ngipi kok roh jam iku lho tumok ta ora. Lho. Kowe apa tumok ana wong ngipi kok roh jam iku lho kayalem kok aneh-aneh ae. Lah sampean yo bento kok, Pak. Lho kok bento iku? Ana wong ngipi mbok takoni jam. Lah kowe nek menjawab. Lah mbok takoni kok. Lah ngene iku ndak aku yo gak roh Pak wong roh-roh kuwi wis aku melek roh-roh wis padang ndereng ngono. Ayo kok udah koro jam pak setengah papat. Ayo tak gadang wae wong mergo aku bariku tangi to jam wis jam papat. Tak karang ae setengah papat. Terus perkara kowe dicokot ulo. Ameh entuk jodoh. Dicokot disenengi wong wedok. Jempolan tangan tengen. Jempolan tangan tengen. Iku tapi sing apik iku sing iso kasunyatan tenan iki gak jempolan tangan nek. Sak rohku iku jempolan sikil. Loh. Jempolan sikil. Iya nek jempolan tangan iki ya iso dadi iso ora, tapi akeh cilakane nek jempolan tangan. Lah kuwi entuk jodoh iki lho kapan? Dadi nek emeh entuk jodoh iki mesti sing dicokot jempolan sikil. Lah, ceritane ulo kan nyokot jempolan tangan tangan. Heeh. Ulo tak sumbari ngene. Nyokot tok gak loro. Lah dilalah ulone nyeblok nyokot jempolan sikil. Aku ame entuk bojo. Tekan ulo iki kuake aning iso ubet-ubetan melok. Aku ame entuk bojo, Pak. Angger dicokot jempolan sikil, ame entuk jodoh. Eh yo ndelok-ndelok. Eh ana getahe ta ora? Ijen ndelok-ndelok neh. Iya. Yo dicokot yo metu getahe. Getahe akeh ta sithik. Sithik iki, Pak. Alah, sithik kowe roh dhewe nang rumah sakit kekurangan darah iku ae ditambahi darahe mati metu kok malah entuk jodoh. Mikir kekurangan darah iku arek koso kok. Iki jane ngerti apa ora le? Lah kudune nek entuk jodoh getahe sing ati. Lah, getahe terus metu akeh, Pak. Perkarane. Dicokot ulo banget akeh. Lah, lha kowe roh dhewe wong nglairno kekurangan darah iku ado klenger kok malah getahe metu akeh ya ame mati kowe iku. Iki lho lek ku meh cuk jodoh kapan? Rene. Gitu ya. Wi jane ngerti perkara ngipi apa ora? Aku nek ngipi roh tapi nek ngipi cokot ulo aku gak roh. Ora ngerti, ora roh. Oh alah Pak, Pak. Lah ketoke agen pantes kowe takok tak jawab terus ya. Wong kowe bener nek pakananane miwak slira iku. Terus kowe padha ae mangan iwak jangkrik kok sotang-sotang mbok krokoti. Lah wong perkara ora ngerti ngipi kok lem gayane pengen kowe iku yo ora ngipi lho. Oleh takok lah iku yo wis ora nalar, Go. Jajali ana wong ngipi kok bersambung iku tumok ta ora. Lah kowe yo ngono. Walah nek kaset CD kena dipateni ceklek terus digarap nek bersambung. Ana tek wong ngipi bersambung.
Laremu nek dicokot jempolan tangan iku ameh entuk jodoh. Aneh tak ulek-ulekno iki perkara kowe omong ngam iku dledek kabeh kok ana nek dicokot ulo. Ulo tak ibatno Pak, ndelalah nyokot jempolan sikil. Tak ubetno getai sithik Pak. Ijane tak ulo iku lho kok manut ora mbok wecek ben modar. Lah wong aku iki nek menawa tumus ngono lho Pak ngipiku. Masa aku sampai nak ngerti perkara ngipi. Nek jengene ngipi dicokot ulo iku adat saben iku urung mesti keyakinan iku aja mbok nggo. Ngono ya Pak ya. Mergo anane dicokot ulo kuwi biasane kulino ngganggu ketentremaning ulo. Ngono. Ulo sing meneng-meneng ora. Ora ketang ulo apa wae. Nek kowe ora ganggu kamardikaning ulo kuwi mau ora bakal kowe disokot utawa disembur. Ngono. Neng aku apa upama lho Pak ya. Upama kelakon aku entuk jodho, entuk bojo. Delalah kawinan nikah. Nggih ya. Tak siriki iki mung telu. Cah wedok sing mbok siriki telu. Mung telu. Apa ae? Aku sok nek ndek bojo moh. Bojo sing telu iki. Siji. Aku moh duwe bojo guru. Guru moh aku. Guru ki pahlawan tanpa tanda jasa. Guru kuwi ngilmu apa wae ki apik le. Kok iso moh? Apik apa? Lho, duwe bojo guru iku rekoso banget lho, Pak. Kok iso rekoso ya? Ora rekoso piye? Heh. Lah saben bengi-bengi terus coba ulangi lagi. Coba ulangi lagi. Waduh, coba ulangi lagi ora bungkok aku. Tekan guru mah kaya gragas yo. Mulane aku mau duwe bojo guru, pisan ora katok. Dan nek mah dadi guru sing mbok siriki neh dadi bojo apa? Duwe bojo sinden. Kok iso? Mah aku duwe bojo sinden sebab e. Wah, rekoso. Yo ora bojo sinden nek wayah tanggapan rame ngene kah lho. Rame lah ning muwedhit. Sinden. Awakku dak kuru. Sinden kok iso medit iki? Ora medit iki piye? Angger saben pentas nembange mesti mane man. Tapi sinden marai sugih. Kok iso iku? Kowe ora roh mulane sinden saiki tase guwedi-guwedi. Nggo adah jajan angger ana jajan mane man. Neng kan medit tenan, aku mau di bojo sinden. Wah iya, ora iso metu ya kowe. Ora iso metu awakku kuru rekoso aku. Ameh jajan medit. Mane man duit mane. Mesti eman, ora sida jajan. Ora gelem dadi bojo guru, ora gelem bojo sinden, lah sing siji. Duwe bojo bidan. Kok iso? Oh iya no. Sebab e. Lah, nanti bojo bidan ini rekoso lho Pak. Kok iso rekoso? Lah kowe nek apa diwene obat ngono sehari 3 kali sehari 3 kali lah kuwi umpama aku dikongo 3 kali apa kuat ya nek kowe gak kuat engko tak genteni aku sing sedina ame mbok genteni ngawur iku lah kowe nek ning pipisan iya Mas sehari 3 kali lho Mas sehari 3 kali ora rekoso neh aku kowe sedina ping 3 nek tetep seminggu ra modiar kowe ya. Ora trimo modar ya mijetno ora iso. Lah gelemilah engko gentenan mbek aku. Ora butuh. Wong-wongane ndek bojo bidan. Iku ya aneh kok. Jengene sirikan-sirikan iku ora mesti. Engko ya bidan ya kadang ana sing apik, guru ya ana sing apik. Ora mesti bojo sinden ki elek ora. Kuwi wis klebu jodho. Kowe nek ora percaya bojo apa wae jodhone nek wis ditakdirno karo kowe. Kuwi yo bakal dadi nggonmu. Takdirno lah aku moh aku nek dadi bojo bidan. Ora beda koyo aku. Biasa-biasa wae. Biasa wae piye apa wong lumrah ngono iku. Iya. Alah, lele golek iku sing mesisan sing duwe pejabat, duwe apa jenenge duwe pemasukan. Cara kowe ketoprak leren prai wis ana sing ngingoni. Kaya Mbah Mogol bojone saiki ngedekno salon. Bojone Mbah Mogol ngedekno salon. Ngedekno salon. Salon iki lho cara ora ana wong liya melok ngedekno ndekne. Mas ngedekno salon. Wah, salon HR. Salon audio. Heeh. Loh. Mas salon apa? Duwe sound dhewe. Sing kandha sapa bentuk. Kowe aja ngono lho, Pak. Gini ya.
Mosok kono ketua kok ngeduk kosong aku ora percaya ah. Salon, salon niku lho sing tukang potong kecantikan. Salon kecantikan ngono. Lah mulane kok sampe salon. Mosok kok bojone Mbah Mogol kok buka salon ora percaya ah. Mbah Mogol iku ketua lho kok buka salon tua ketoprak. Lah ngene ki lho, sampean iki ora bersyukur. Bersyukur. Lho kudune sampean iki bangga. Nadan Mbah Mogol ketua ketoprak ning kasunyatane ketoprake laris, sampean yo melok entuk rejeki. Oh, lho kocor. Dangge to, Mbah? Elek-elek aku neh. Sing elek. Yo, elek-elek. Senengane kok elek-elek aku. Iki lho bocah ajak-ajak. Ora ajak-ajak piye wong aku diomongi bapak jarene bojone sampean ngedekno salon nek, Mbah. Iya. Dan ngetik na salon. Buka salon tenan. Iya. Piye cah iki geger barang di salon. Sik malah geger di salon piye? Nek iki kejiret paku geger salon pas. Ya ngetik na salon pas. Wong kok sedengane ngene. Lha wong iku ya ngono. Wong iki mau kowe do jagongan kok anu ning kene ae tak dungokno kok njaba omah ngono. Lah iya. Jagongan rap dunung sampean rungono lho bapak. Ngene lho Le. Jenenge judu. Ha, iki lho. Ki padha karo rejeki. Rejeki. Padha karo pati. Pati. Judu kuwi sing ngerteni mung Gusti Allah. Lah, upamane kowe mbok sirik ana kaya ngapa? Nek bojomu iki kok an upamane guru. Guru. Ya tetep entuk guru. Ngono lho. Ning biasane silsilah donya anut karo wong tuwa. Ha. Lah wong tuwa ndek ben entuk bojo apa? Ya kuwi biasane anak turun. Elah nurun. Nah, ora betuk kaya Mbah Mogol. Ki iki wis kena kena pakane ndek ben entuk ledhek ndekne bojone entuk ledhek maune ora ledhek ora ledhek saiki dadi lodhok iso dadi lodhok wong kok senengane ngelek-ngelek aku ora iki turun tinurun iki biasane titis ana pribahasa kae lho ceblok apa wah ceblok ora bakal adoh saka wit-witane. Ha, iku paribasane wong Jawa. Wong Jawa. Unen-unene wong Jawa. Mosok iya, Pak? Iya, dadi turunanem bapakmu. Bojone apa? Bojone sapa? Ya iku bakal nular kowe. Ana unen. Tan monggo kowe mau jarene anake apa? Anake wong bento. Lah, iki biasane nurun kowe, sok ben kowe entuk wong bento. Aku neh. Mosok ndongakno anake kok entuk wong bento lho. Seneng genah lho, lho sumpah nek wong bentone apa sugih gak malah genah mbok bodoni kenek. Wong kok aneh-aneh. Lah, mulane kaya omongan ngarep mangku keliru. Satu misal kaya sapa sing dadi nganten iki. Kowe mang sore sing entuk bayaran lho. Putrane mbahmu. Iki bapak sing ngerti asmane. Lho. Piye to ki? Sing ora sapa. Kowe kira ngerti sing duwe apa sing dadi nganten? Anake mbahmu. Lah ya asmane sapa? Nganten lanang ta wedok? Sing lanang. Ya nganten lanang. Sing wedok. Ya nganten wedok, bojone nganten lanang. Ngono iku lek kelakuane bapakmu. Masyaallah, Pak. Lah. Kowe aja isini-isini aku ah, Pak. Lah, kok tak buacok cengelem mudir ngono. Lah isini-isini kowe ono apa? Lah wong sampean iki bapakku gak pernah tuwa lho. Lah bojone bapak nek ben bento ta ora. Lah iku meh nurun kowe. Tur meneh sampean iki ning kene dagelan wis ditimbali lho. Kok nganti ra ngerti sing dadi nganten. Dak kebangetan lho. Kebangetan. Wis mangan segane. Lah wis gelem rokok. Lah wis gelem ngombe kopine lho. Lah ngerti. Ngisin-ngisini wong. Masyaallah, Pak. Lah aku gak roh tenan. Dadi kowe ora ngerti sing dadi nganten. Oleh nyentak kene aduh toko-toko boleong nanti tak jual tas iki. Gak ngerti tenan kowe. Alah, lah deg budek ora roh. Ya Allah. Sing dadi nganten sapa, Mas? Mas sapa? Ramuji. Ora ngerti kowe sing dadi nganten. Walah bener nek rupam kaya kran WC iku. Kondene dhewe ya ora roh kok. Lho. Aku sing dipe dibodoni wong kono, sing dadi nganten sapa mang jane? Ramuji. Ramuji untung kono lah. Lah wong iku mulane aku asline mbembuh gak roh.
sing dadi nganteni sing lanang iku jenenge Ramuji. Ngayel. Bodoni kowe, Dik Mang. Ayo Mas Ramuji. Lho, iya iya. Piye piye? Dadi nganteni iku sapa? Bodoni wong iku. Sing dadi nganteni iku Ramuji jenenge. Lah iya Ramuji. Ora, ora Ramuji. Dekne alon ngudang sing wedok. Lah apa muji barang? Ya Allah Gusti ngono lah apa lu ngudang sing kowe. Sampean yo ngono, Mbah. Ana apa? Wis sapa-sapa ora ngembung nganten mbok takoni jenenge aku malah. Ora, perkarane ra kowe ngembung jodoh. Jodoh, ngono lho. Ngono lho. Lah ora ngerti sing dadi mantan rong sempet kenalan kok. Panjenenganipun anak kulanang Ramuji. Ora Mas Ramuji. Orang arah muji turu paling. Kon muji terus gak kemeng. Nalikane biyen ki ya urung tepung calon bojone ki sapa. Ha ngono. Ning wis Gusti nyiptakake, Gusti wis jodhokake yen to bakal entuk ngantene wedok sapa. Ora roh neh. Nek randonga ngenten wedok. Dadi ora ndonga iki sapa? Bapakmu entuk ngantene lanang wis ngerti kok ngantene wedok gak ngerti lho. Ora isin ngene iku kowe. Kowe muni roh. Kowe muni roh. Ayo gagenan. Ngene iku gak isin kowe. Iku lho ngisor ana dudukan jumbleng urung dinggoni, cemplungno kowe engko. Muni roh takokne. Bapakmu lho ora ngerti ngantene wedok. Nganten wedok parfume teko kene kok sing kena walang sangit iki sapa boleh takon. Ambune gadake ra umum. Sing wedok nek sing lanang mang jelas. Mbak iku Mas Ramuji, sing wedok iki ra ndonga. Sok ben anak-anak iki ra gelem poso. Aku greget tenae. Ora ngerti, Mbah. Ora ngerti. Ngisin-ngisini wong. Kaiku tenan ta ora lede. Ngantene lanang karo ngantan wedok. Iko lo nganten wedok, sapa nduk jeneng nemen nduk? Ora wet. Iko sing nganten lanang iki jelas ketara. Sakmono sin. Sakmono sing sokokan apik mok sitok tok. Sakmono sing jilbaban macem yo mok sitok tok, berarti kok ngantene. Nek iko ireng-ireng. Ngisin. Ngantenem jengenem, ngantenem jengenem. Mbak, mbak nganten Mas nganten jengenem sapa? Kowe timbangane geger takokno jengene sapa ngono lho. Engko tak opahi penthong pisan. Ramuji. Syukur kowe ditantang kowe. Kowe ditantang kok meneng ae. Ora ora jengger telanakan. Wis lagek iki ana dagelan bantah karo ngeten. Piye? Wis santai wae, Pak. Nek sampean ra wani tak adep. Hah, iki jenenge turun temurun. Nek sampean ra gelem nantang, tak tantange aku lho. Sampean ra ngerti bapakku piye? Iya. Kondange bapakku. Nek menungso-menungso iki panganane paling beras sego. Bapakku lho panganane damen. Damen le. Piye? Kandakno nek Pak Mbokem lah bento. Pangan dami. Mbokku bento. Kadang tebon garing bareng le. Kadang tebon garing. Ora ngerti kondange bapakku sampean. Sepeda motor ndi sing ra ilang ngono. Nek wong-wonge paling ngombenane banyu putih banyu susu. Banyu putih. Aku pecelen le. Omongi le, rayem. Iki tak tantang no. Tantang orang medeni malah ngelek-elek uang. Jadi medeni kue gak roh gendruwo. Lah nantang udine piye? Gen wedi ku carane diweden-wedeni. Lah carane medeni? Ora roh bapakku, pakanane ku mayit. Oh lah. Gen wedi ndekne. Kowe malah dadi Sumanto kowe. Aja omong ngono cah aku sesuk mulai metu gaplokan. Ramuji, Ramuji karo ra gelem ndonga. Sopo jengene? Nawan versa se. Sinten Mas? Asmane nganten putri. Supriyatun. Tenan ta ora? Siti Silviyatun. Oh, Silvi kudune judune Silva. Mbak Silviyatun. Ya ta. Iki biyen panjenenganipun Mas Ramuji. Iya gak ngerti sapa to calon bojone. Neng Gusti Allah wis jodohake yen to Silviyatun ki dadi jodhone Mas Ramuji ya diadekno bengi iki dipahargi yo ngono lho Nek podo karo Mbah Ramu. Nah, Mbah Ramu ndek ben yo gak mungkin ameh gawek sapa sik ngono ra roh. Wis
Nang ngono lho. Apa? Lah iya ngono iku mang. Mulane siji jodoh loro rezeki telu pati kuwi sing ngerteni mung Gusti Allah. Nah, nek jodoh wis kecekel sing nomor loro rezeki. Nah iki rezeki. Rezeki. Dadi wong urip ning alam donya iki rezeki iki penting. Penting. Mulane menungso diwajibake golek rezeki. Nah. Neng patokane aja duweni sifat iri lan dengki. Sebab ngene jenenge rezekine menungso iki mesti ora padha. Padha gawehane, padha tumindake ning rezekine tetep dhewe-dhewe. Contone, pamane kowe duwe sawah sekedhok. Sekedhok. Sawah. Bapakmu duwe sawah sekedhok. Sekedhok. Delalah mbok petali mbok tanduri delalah tandurane pari. Pari. Bapakmu sekedhok entuk 20 sak. Kowe ora bakal padha iso entuk 20 sak. Ngono lho. Kadang kowe entuk batang tikus. Lho iki nyata iki lho. Iya mergo tikus tak obati moro ning sawahmu. Ora iki tenan lho. Oh iya. Dadi rezekine menungso kuwi Gusti Allah sing ngaturno. Padha nyambut gawene. Lungane ya padha. Nyambut gawene ya padha. Klambine ya padha. Ning rejekine dhewe-dhewe. Ngono. Ngono. Padha ae. Padha-padha dagelane ngono. Aku sugih kowe kok melarat kok. Lho. Iki nyata. Nyata padha. Ning kabeh iki ra perkara bojoku ayu, bojomu wong bintung. Nyata iki. Rezekine menungsa. Dewe-dewe iki garis turun, somben turun kowe. Omahe Mbah Mogol kaya istana, omahku kaya Istanbul. Ya ta, mulane sifat iri kuwi diilangno adohan. Oh, nggih. Pungkasan apa mau? Pati, pati, pati iki dewe-dewe nek padha iso tumpuk-tumpuk. Ya ta? Patine menungso ki ya Gusti Allah sing nentok. Ngono, wektune iku ya tetep ana sing ngeru, ana sing ora. Lah. Wis ta? Tetep gak iso. Omonganmu sing arek emoh nduwe bojo iki mau, emoh nduwe bojo iki mang jabut, jabut. Sapa ngerti kowe sesuk dijodhokno karo Gusti Allah, kowe nduwe bojo sinden, sinden stres. Sinden ya ora ngerti aja. Patokan kok. Patokan stres terus. Turun, turun temurun. Lah turun temurun ndak wong stres lho cah. Dene kae lho. Wah, kuwi ora bakal ceblok, ora adoh saka wite cocok. Ya aja kok ngono, sapa ngerti ngene iki sawaning. Ya wis nek gak stres stroke. Ora ana apike blas. Sapa ngerti kaya ngene iki aku terus disenengi wong kene ya ora ngerti lho. Lah dapuramu senengi wong kene mergawe aja gelem. Aku mah duwe mok besan wong kene kok. Perkarane kaduan. Lho kok kaduan ning ndi bojo aku ki kepenak lho, Pak. Penak apane? Lah. Wong golek bojo kaya aku angelan. Aku ora sombong. Maksudnya piye? Lho, lah piye to, Mbah? Kaya aku ki rokok mangan gelem. Nyambut gawe moh. Angel. Angel turun. Turun temurun. Aku dek men yo ngono terus digecek marah tua iki. Ya nggih, ngaten mawon matur sembah nuwun spesial untuk anakku lanang Ramuji dan Mas Ramuji. Selfie saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Moga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Berbahagia untuk selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Berarti sing digawe yo gak Mbah Ramu iki. Sapa? Iki Ramuji ku jenenge anake. Nek jenenge anu Ramu sapa rambahmu iku? Lho sapa? Mbah sapa ya? Mau pas apa kowe mau tumbak ponjen mau? Nek ndek wau kan bapake Mas Ramuji. Berarti Mbah ora Mbah Ramu mang yo ora gelem diceluk jenenge kok. Lah sapa? Jenenge apik. Wah, mosok. Edi Silitonga. Alah, Edi ora ndek Silitonga kok. Wis buntu. Mbah jenenge sapa lah mang lali aku. Wis nek lali ki rasa dipikir. Aja pikir mikir liyane. Kowe ku yo ngono alung do mikir lah ketoprak ben denger-denger ngantek bar ngelah. Lah kok ngono? Iya, timbangane ketoprak bar mikir terus do lunga. Lah nek urung ketemu-ketemu dak mikir ngene terus ya. Aku seneng di syuting kok.
Aki, matur nuwun, iki uga didelok le jebulane saka Mas Ian iki di streaming dulur-dulur kene sing ning Malaysia uga sami mersani. Oh nggih. Ya, ki mau do inbox aku, do BBM aku. Minta lagu uga ana sing kirim pulsa. Waduh, masyaallah. Alhamdulillah jebule rezekine dulur-dulur kene luar biasa. Amin. Amin amin amin. Dadi akeh seneng Malaysia. Sawerane pulsa ya aja do lara ati, ya aja do duweni sifat iri. Sampe nek teko ya langsung sampe lagu wis rasa pulsa-pulsanan. Oke, terpisial untuk dulur-dulur yang nyambut gawe aduh sukses selalu. Amin. Amin. Selamat orang nalangan. Amin. Aturan lagu le. Emang campur sarinan. Campur sari sambut. Terus spesial buat mempelai berdua ngersake lagu nopo Mas? Kalau Mas Ramuji. Dangdut ngono. Mbak Selvi. Mbak Selvi. Hentikan tangismu. Nek Mbak Selvi karo Mas Ramuji yo jalukane hangatkan badanku lagune. Nggih, enten pamundutan hentikan tangismu. Heeh. Yuk semoga. Iya. Lagu kok hentikan tangismu. Iya ana. Langsung apa jalukane pengen perendungan tokno perendungan ora nangis sebar. Iki cah cilik opo piye? Nek kene Mas. Kok cah cilik lagu. Lagu hentikan tangismu. Lah lagu kok hentikan tangismu iki ke iso apa ora? Walah alah aku ya ora tak nyanyekno, aku langsung tumindak no hentikan tangismu. Bojoku tau nangis, wah langsung tak hentikan. Carane piye? Kuampleng. Mau isak meisak. Itu namanya kekerasan dalam rumah tangga. Tapi kan menghentikan tangismu. Ya ora, biasane wong nangis ki ana kekarepane. Lah iya karepe jaluk dikuampleng ngono. Ya Allah. Maringi contoh karo Ramuji kok ngono. Lho, apik lho. Kudune iki nek anten bojo kok nangis ki disayang luwih dhisik. Ngono. Ngono. Iki klambimu apa klambiku sing gegeden to iki? Sapa wong aku iso sekel wong kang milih lah ya kurang ajar. Lho kok sakit. Lah iki gegeden nek. Lah iki kecilian. Iki sing klambiku. Aku wis malah kaya cah TK urung. Kaya kok pating pecotot. Ameh ngamuk penjahite dadi rasido saiki aku. Lah wong tanganku gek ilang iki lho. Lah iki tanganku kedawan. Ya wis ora apa-apa. Moga Mas, hentikan tangismu. Dengan satu lagu hentikan tangismu. Pak, sing kok penak. Tes low di son di jebulane kene ya ono son luar biasa ya le ati ngene. HR matur sepanuwun apa iki? Heri HR audio. Heri apa Heru? HR, HR. Ayo, HR luar biasa, penak banget ya. Hardikun. Hardikun. Sotenge moh ya, moh. Iki kabare jarene murah, Mas Yan. Murah. Enggak. Moh. Iki jare son iki murah lho. Murah. Cak terus lah. Ora lah kok seumangatus apane mbok ijo tempe telu wis gelem ora umum kok. Kowe kok jenenge. Kok kuwi ngono-ngono son kok murah lho. Kowe jare sapa? Kandhane anake ngarjo. Eh. 2000 tahun. Son iki lah ya kedaluar, son. Son. Son mulai gawe tahun piro? Ora tau dol. Ya. Ya. Yuk bareng bersama HR Audio juga ada Moh Shooting Production. Mainkan dengan sebuah lagu ada Hentikan Tangismu. Tangismu tabahkan hatimu dalam menghadapi hidup yang hampir mati ini.
Langit mendung lah, aku lanang. Langit mendung, tetangi. Langit mendung kuto campur sarinan. Tengkal. Campur sarinan. Yuk, sebagai tembang yang nomor 2 atas permintaan dari Mong Shooting Production ada Langit Mendung Kuto Ngawi. Juga terspesialnya buat mempelai berdua sekali lagi menjadi keluarga yang harmonis penuh dengan kebahagiaan. Amin. Bahagia selalu. Okay. Dan semoga cepat dikasih momongan. Momongan. Nah aku ndongakno nganten siapa? Sylvia tuh. Silvi. Semoga cepat lekas sembuh. Lah. Lebar tiba kalau kak sembuh. Lho, kowe ku lara piye? Sembuh kuwi apa asam? Asam sembuh sing ngene iku. Lah sembuh mari. Iki sebuah anak. Ngono dadi Sriatun sebab apa? Sebab kok Sriatun. Sylviatun iki iso meteng. Iki turun temurun karo pakane Mbah Ramu takoki dhewe. Iya. Ayo Tun, kok ayo Tun. Ayo Le. Ngono ning jamono thank you.
Salah ngetoke lakon yo. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Sebab nuwun.